Iramanipun digembiyakaken Rama loro. Monggo Pak Kulit Kutusan dak ajeng. Jogetne saya. Ayo Pak Yo joget.
dangdutne iso, Mas. Ah iya, jeget ya, Pak, di dangdutne. Ya, tenan ya. Sih tos dulu. Oke. Yo, metal, Pak, metal, Pak. Metal. Iya, apik tenan nih. Yeh, ngewangi golek duit di larungan nyelon saweran nih yo. Siap lur. Ora bakal ada.